apik iki. Wedok-wedoke hebat topeng irenge. Aho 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 Sati Manunggal. Rasa ngener ing pagayo lunge kadung mrambat kambil kadhing kegondel wi ting rasa pakrasa nyancang jadi wasanane rebes milih kasus sakit langit timbang gedung kowe baik manton anut nyambung lakon ngaure cuma plok rasa hatiku
mugi ing tragane pala atur sugeng dumateng kang samya datuk amir sani kadang kula cecemeng meleng-meleng ampun ngantos samya diglek mengke mundhak pesengerep atur mriksa dumateng para pamirsa ageng alit kakung putri sepemuda sadaya yen wonten lepat kawula nyuwun gunging panesapa kula niki lare saking Genesari dereng saged tata lan utara negara sanyata sagedipun lunga sapa ngupatos upatiwa milanipun sedaya kang samya mreksa ampun ngantos sami ngala-ala mring kawula nadyan rupa kula ala nanging tasih katonira sampun sebab kang dados atur kawula mugi samya sekecana lekaira sedaya sinambi mreksa kawula kang rupane balungan yen kelingan marang sliramu wong ayu Katresno ya metu. kaya rino jetro ning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa nek semono sliramu nate prasetya bunga susah dilakoni kanthi lila mula aku ra ngira yen sliramu citra tinggal kromo ayo bapak ayo janjane
nelongso Dawa ayu apa ning kumring sliramu aja teka putrimu Aku kok ora guna apa turku jiwa wis tak trima pasrah karo sing kuwasa yo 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 Cipta Karya Pak Dalang Joko Edan kagelar Yaksa Jati Manunggal Gendang Sari Jo Jadane iki mau salah sapa kok nganti sliramu medhotake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso Dawa ayu wong weling kumrek sliramu aja tega walas putra putrimu aku ora guna apa turku jiwa wis tak trima pasrah karo kang kuwasa wis tak trima pasrah karo sing kuwasa Yaksa Jati Manunggal Gendang Sari Joko tetap teman teman semuanya Topeng irange pengkira hebat sing rupane Allah aja ngalah tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk meringati persis desa ini mila kula niki saged ugi mriki sebab ditibali kalian warga mriki perlu Gendang Sari. arah kanggone hiburan supaya netegak sarta bisa aman Argo Sari aman sambut cekap lagu-lagu kula menawi lapat nyuwun pangapura Kadeng Duko Argo Sari Berlin Mas Pemerintahan Desa Argo Sari Babinca Babin Kapten Nasukan itu masih dari keluarga besar Karang Taruna pasti pasti semuanya PGS KPGS Gendang Sari hey oh masih dilanjut season yang Jati Manunggal luar biasa Mas Anang malam hari ini apa kabar semuanya wah pun ngantuk toh dereng pripun kabare Bu Alhamdulillah sangat luar biasa Mas Anang semoga saja
konco-konco Yakso Jati Manunggal yang perform pada kesempatan malam hari ini, yang hadir pada kesempatan malam hari ini, semoga diberikan umur panjang, amin Allahumma. Amin. Rezeki yang kathah, amin Allahumma. Amin. Konco-konco konten kreator diparingi sehat, bagas waras, keselamatan, amin Allahumma. Amin. Iki jan akeh tenan nggih. Dikai spotnya Mas. Tina tuh 2 ya, Mas. Tina tuh 2. Ting-tingane Mas. Iki ya apik iki. Ninggal rasa tanpa pukasan. Kasunyataning rasa kabendung ing nala kuciwaning tresna tinatu ing nala tanpa swara mudar tali asmara. luar biasa, langsung dikasih Tina tuh 2. Ready? Yakso Jati Manunggal. Indah manis sinawang esem mulir maju dinambaring tawang senadyan mong semu bungane atiku Angen bisa sesandingan ngukir cerita katresnan nanging sewates angenan sliramu sumanding marang liyan ninggal rasa tanpa pukasan. kasunyataning rasa kabendung ing dada Jiwaning tresno tinatu ing nala tanpa swara utar tali asmara. Kadya labu kagawa maruta Indah manis sinawang esem mulir madu dinambaring tawang senadyan mong semu bungane atiku angen bisa sesandingan ngukir cerita katresnan nanging sewates angenan sliramu sumanding marang liyan ninggal rasa tanpa pukasan. Kasunyatan ning rasa kabendung ing nala Kuciwaning tresna tinatu ing nala tanpa swara mudah tali asmara. kadya lagu kagawa maruta
kanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca irang-irang kawula ingkang miturut agama. Ayo pro kaum muslimin muslimat serta pemuda fatayat padha kiyato anggone menghormat maring Kanjeng Nabi Muhammad. Gelem menghormat besok Nabi besok yen kita tumeka ing pati amun kang padha golong menghormati maring mirate Kanjeng Nabi besok yen kita tumeka ing pati dikajar keluarga kang gedhi ilo ayo padha seduluran tetep ono ing kewajiban ayat kang kasebut ono ing dalam Quran terang dawuhe pangeran. Kerajakan Banyuwangi raina wengi sing tau sepi lanang wadon handekani ilangaken susah ati Lungguh ing pasir-pasiran sembur-semburan keredoan manuk-manuk seliweran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir kerajakan bisik-bisik semayaman matri janji barok sir-siran api kandangan hati asli Banyuwangi Kerajakan Banyuwangi raina wengi sing tau sepi lanang wadon susah hati
ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang. Wis to Mas aja galau. Iki jane napa? Kok tak tukake bakso Bali. Lah mesake men. Iki mesake iki. galau Mas. Iki bose JMP mesane tenan. Laki-laki tidak bercerita Mas. Langsung moto. Yuk. Nimas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu dikok rasane nandang itu Mas sing tak tresnani di DM di WA kok ora balesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu iki aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang kaya dene aku kang jaga tresnamu pasrahke Mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan Yakso Jati Manunggale Mas sing tak tresnani di DM di WA kok ora balesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu iki aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang ora bakal ilang
Jarum jarum wong manis sembarang jarum. Jarum jarum wong manis sembarang jarum. Tapi Dimohon untuk masuk dari Bang Iwan Rayong. manis banyak Yang saja diwadakan. Jangan nangis wong manis karena cinta. Jangan nangis wong manis karena cinta. Kalau nangis wong manis karena dosa. Yo, Yakson Jati Manunggal. Iya, iya. Mas Anang, Jangan nulis wong manis di atas kaca. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Kalau nulis wong manis di atas meja. kalau ku tahu wong manis cintamu palsu. Kalau ku tahu wong manis cintamu palsu. Tidak akan wong manis hujan berdebu. Yakso Jati Manunggal matur nuwun. Kalau ku tahu wong manis cintamu palsu. Cintamu palsu. Kalau ku tahu wong manis cintamu palsu. Diriku wong manis aku pun tahu. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Kalau nulis wong manis di atas meja.